Halo, selamat pagi guys. Selamat pagi guys. Ini Cici mau belanja nih guys. Nah, Mbak Nanda. Mbak Nanda. Awas dalane. Awas dalane. Arek nyusul adike lho guys, areke guys. Iki aktivitas di pagi hari. Mau masak apa tante? Angel wes. Ayo wangsul dok. Ayo laku ya. Oh iya Mbak Nanda tunggu ya. Dek. Dek. Apa nak? Dia apa nak? Tak tekoni dulu. Tak tekoni sik. Apa tuh bahasa apa nak? Celana di endang, Dek, endang. Mbak Nandanya apa, Mbak? Mbak Nanda numpak sepeda, guys. Nah. Ayo. Langsung yuk. Mulai wes, Angel. Wes. Nah. Masak apa balik? Ada enggak? Cantik Rene nak. Tik. Jangan kelor. Dek tunggu, Dek. Iki lho guys, korone guys. Iki tanamane subur-subur. Korone iki guys. Nah. Iki hasil kebun sendiri jenenge guys. Orang muda ini dipeki serak lho, Mbak. Mbak Nanda, Dedek pulang dulu ya. Ya. Pulang dulu ya. Wes mateng kok nanti Mbak nih. Nggak apa, Mbak. Seneng Dedek. Seneng rek. Lu di gua lo, Cah. Ceplok apa di gua? Bene to tak kon nganu kakunge. Iki isu-isu urung padha adus, guys. Tapi padha dolan kabeh rembes. Kok disuka lah yo abang apa? Apa balik? Ndek mbok kowe. Rene, Nduk. Terus suwale iki. Papa siji lepas ya. Aku nyebar winginane yo gak tukul balik. Iki aku nandur sing kapanane juga ning ngarepan Bu nih. Apa? Mamengi jam 11 mangan yang pindho. Kowe ngomong awak. Maksudnya nganu apa? Ibu. Inilah curhatan seorang istri, guys. Sak ning nganu. Pake. Apa sini iki? Ya sing karo kuwi lho. Bu sik isik korone. Yo entek ya. Ngene. Bercerita, guys. Lek sik isuk, lek entek, lek isik yo jadukno tak pangan sesuk isuk.
Oh iya. Iki kan dhewe sengkoro ndek iki ya, Rok. Lali aku. Pak tak omongi aja nek njaluk no. Oh, sampe kode balik. Dilelak pas lali ya. Lek gak lali pancet ae. Kakung langsung masak kaji KI. Kak. Iya, mek karo saiki Iya tak ijo tak cekelan ngene, Mbak ya. Jadi kumpo balik. Loh, iya, Deng. Kemana? Wis tak ijo iki lek meneng, Mbak. Nangon masak. Tak ijo iki. Chef dibayar 10.000. Lawu, sawo lawu. Lah iya, apa ya? Tak tahu no. Sekali masak. Meneng. Gak gerecok. Makane gak ada njaluk. Didol payu mangan tuh gak didol. Pengumuman guys, iki lompong kembang iki guys. Njak 1 juta wonge. Dalem. Njak 1 juta wonge guys. Siapa sing minat langsung komen. Nang ndi alamatnya? Alamatnya ning ndi balik? Bonsari. Bonsari guys. Kerja. Jenenge Pak Timan, njak 1 juta guys. Siapa sing gelem iki guys? Cepet digas. Cepat-cepat dia entuk guys. Iya nek anake. Ini ya, guys. Harga pas ya guys. Iki anake njaluk piro iki Rok? Njuk piro Rok? Minta 200.000 jare guran guys. Nah. Winane tawa 500 gak dikekne guys, gak diculne guys. Iki 1 juta. Iki lompong-lompong jenenge lompong panuwun iki guys. Kayak sing duwe panuwun guys. Aduh, awene atus ya. Nyo kayak telek. Aduh rek. Aduh. Nyo telek. Nyapa Kak? Ih, telek Ikarane mau buat. Wah. Ya logor iki ya. Mantan. Wes, hasilnya. Jangan. Sawah kagak mangan ora. Mantan. Waduh, kok mentet guys. Yo kan ada soteng ae, Kak. Engko jika nganu. Dan kacang guys. Ada saiki murah guys. Lombok barang. Lombok 3.000 karo 6.000. Pinten 3.000 niki, Pak? Sing ngalit. Lah niku 6.000. Oh, Bisa mau. Jangan deh 2.000-an. Kacang Bu, murah Bu. 2.000 sakmene iki Bu. Ya, dayu itu. Lijo ya ra entuk no. Entuk no lijo. aku tuku wis aku tak Nah, karo entuk no lijo. milih guys. Oh, karo Pak Edo. Nah tuku mah 66 iki mah. Tas unduk ya. Tas unduk ayu-ayu. Loh, bakule lanang. Bakule lanang. Sik aku tak milih dulu. Iya wes milih. Nah, Oke. ngono iki. Sik ya Pak, wak duite ya Pak. 2.000 guys. Murah. Rusakne guys. Kandang jarok tenan. Niki Pak, amit Pak. Amit nggih. Susuk. 3.000. Ngeten nggih Bu. Amit. Tak nandur lho sih. Rezeki kan pagi. Piye balik? Rezeki. Acak. Ayo masak guys. Loh, kakak nanti kakak. C. Cece. Panen di Cece, Pak.
Arek iki gampang uculan ya. Nyapa. Nyapa, Nak. Pahit. Oh, pahit lho, Pak. Dicokot karangan. Lepas celanane. Pahit. Apa, Nak? Pahit, Nak. Oh, Nak. Mbak, lepasin celanane iki. Ndang. Ya. Apa sih dilepas? Wes. Sudah, Nak. Tak masak dulu Mama ya. Ini mama. Dalam. Ayo golek jahe sik, guys, nemburitan, guys. Golek jahe. Mbak mau lo gak rampung-rampung aku. Wesu lah kok. Kesunya apa? Nganu apa jenenge jere gegere lara jere. Gegere lorongnya apa? Gak kuat ngomong kowe. Lorongnya apa, Kong? Loro apa? Buat misan aneh gegere lara. Maksudnya iki kan gak taunya penyapa to, Ro? Loro piye maksudnya? Apa kecetet? Mbak tak kon micit wonge. Sabune. Gak enak ngomong itu. Apa mari saya ndingi? Heeh. Suwi saya ndingi bilang setengah jam paling. Ora wong ngomonge ngene ngamuk kok sik tas. Ngamuk gegerku lara jare ndangan Pak wong bilas sewi laran mu anduk-manduk wadine iki ben gak ngomong jeje. Lah dimong bapake dhewe kok kae. Tapi karo meronta-ronta. Pak sik mbah marine lak wis marang dikekne ngene. Ya engko tak karo dhewe. Sewi njlimet e. Tak masak awan ae engko lak dhek turu, baru tak syuting ku aku. Mari tak pakai sembarang-barang gelem. Tak goreng goreng. Jelimet lho. Suwek-suwek nek pancen karo wong iki. Gitu. Lah aku cah. Oh, gak genah Caca. Aduh, kecelakaan iki klelep ya, Le. Karang bingung karo Gak wenekan beres. kowe iki. Tukaran naik, guys. Aja disuwek-suwek nih, Kong. Gue iki tak dulet keringetnya delok encah. Pinter kali. Gegerku loro, gak ngomong jeje. Loro tenan. Tenan ta, Kong? Nganu, apa jenenge saya ndek iki? Saya apa to? Saya ndek iki, Kakong. Ning Masjid. dalam rangka Dalam rangka dia itu mencari sensasi. Gitu, Kong. Halo saudara-saudara. Loh. Kakak ini gak disensor loh, guys. Ojo gunggungan, kakak ini gunggungan loh, Rok. Halo saudara. Ya wes, guys. Golek jahe, guys. Endi? Putune stoke goleki, guys. Nah, iki. Jangan kemana-mana ya, tetap di sini ya. Wah, mari ini delok bapak wis. Iya, mari nih. Sik lanjut golek jahe, guys. Gak ndandang masak iki kok aku. Laran meronta-ronta. Duh. Jahene lekas wingi. Nandur si jebolin neh. Wis gak kober. Oh iya. Ora pukulane meneh kursi tok kuwi tok. Diseneni bose kok. Bene wis, guys. Nah. Jain. Yo ile greneng sak kuprit. Nah. Sak kuprit. Waduh. Yo mati carane ngene kok, guys. Wes,
Njuk neserok ae. Kena tandur kabeh lho. Tak tandur nanti, Kong. Heh? Ning arepan. Terus gak usah kon gendong sapa-sapa. Biar nanti Kong, aju kue Kong. Iya, saya dikae ki bumbu. Kemangian. Kemangian di Kong. Alah yo wes. Lanjut kita masak lagi ya. Bawang merah, bawang putih. Nah, ini bumbune ayam, ini bumbune kelapa, bumbune ayam nih. Menune iki apa ya, guys? Nek timune, nek nganune. Sayurane. Terus sayurane, terus ayamnya, nek terasi. Terus kita masak dhisik guys, lagi.